Tegane sapa iki rek? Kok cupu cilik-cilik. Biyen gak sentra tai opo mandure iki. Jangan koyo kena busung lapar. Tapi gak apa-apa wis, timai kaono. Woi, tegane sapa iku mbok peki? Jangkrik. Ya ting aku. Mesti konangan. Ora tekan kok mesti konangan. Duh, wae sing duwe rek. Loh, kok wani-wanine marani aku tambahan? Awakmu yo. Aku iki durung oleh tegan. Kok wani-wanine bengoki aku. Mbok engko ae aku lek wis saleh. Ngene iki aku menek oleh separuh, mudhun maneh. Ngene gak rugi ta aku. Lah aku sing duwe kok malah mbok seneni. Justru aku sing duwe iku. Mene-mene maneh aja bali lho yo. Oh, jancuk lah ngawak iki. Tambah awak iku sing meneh-meneh maneh aja baleni. Oh, gendang yo.